Apa? Orang difoto, di video kira iso apa ngono Mas? Oh, di video oke, aku tak video oke. Wah, ra cetho sat. Ketemu mlebu. Ini kan video aku mlebu jate. Ye? Apa? Wah, iso aku ngene mule ape ya? Ben aku ra iso. Aku yo te kok lu dhuwur cat. Di kemater lu set dhuwur ku. Kira iso di anu.